tak tumbasne buku. Nggih, Bu, matur nuwun. Iya, Nduk, sing sregep sinau, muga-muga dadi cah sing pinter, sing sholihah, berbakti karo wong tuwa ya, Nduk. Nggih, Bu, amin. Bu, nuwun sewu nderek langkung. Iya, Nduk. Nduk, Auli ya. Dalan, Bu, wonten napa? Wis krungu adzan dhuwur, Nduk, kabune salat dhuwur. Nggih, Bu. Bu, nyuwun pangapunten kula ndek wingi dolan teng dalan Medaris mboten pamit jembatan. Iya, Nduk, sesuk-sesuk nek aja dibaleni lek yang Titi pamit ibu dhisik ya. Nggih, Bu. Kalau buku sing di belajar yang tekan lo ya, jo nggih oleh-olehan dan pikiran suwe. Bu, kula nyuwun ngapunten nderek langkung. Bu, kula nyuwun ngapunten nderek wingi kula dolan teng dalan Medaris kula mboten pamit. Nah, sesuk baleni ya. Nggih. Nduk, Mek, kene ata? Wonten napa, Pak? Nih, tunggu sik kene. Untunge bapak mumpung-mumpung golekno HP, digawe sekolah sampean. Gitu. Soalnya HP ini mamakmu wis ora kuat gawe nampung data. Emang nampung berkasih sampean ki wis gak mampu, wis lemot. Dimampu nih tak boleh nih bapak, kayak dia sampean ben tambah giat belajar nih sinau. Terus pesennya bapak yo, pesennya bapak HP ini nggak oleh digawe tiktokan, digawe sinau sing temenan, digawe belajar sekolah online kuwi. Nah, ini Mboten nuwun, Pak. yo bodo-bodo. Sinau sing tenanan lho ya. Nyuwun sewu nderek langkung, Pak. Ya nduk, liwat. Pak, Pak. Ya nduk, napa? Tak beres kula nyuwun langkung. Ya napa? Kula mau pas Yo wis rokok. Kok besok-besok nek pas ora sing hati-hati ya. Kalau ayam di ini pesan buku Nggih, matur nuwun nggih. itu sampai dia terus musim pintar untuk dikasih kamu tim itu pekerjaan itu Nggih, amin. Matur nuwun. Nyuwun sewu nggih ya. Ngapunten nggih ya, ndek wingi kula medal mboten pamit jenengan. terus gak apa-apa tuh tapi karena ya nak ya Nggih. Yo ajeng tak tumbas buku, tumbas sinau, tumbas anak sing pinter. Nih. Matur suwun, Bu. Ya. Bu, nyuwun sewu nderek langkung. Ya. Bu, ngapunten kula ndek wingi teng puncak kula mboten pamit. Ini ya, sesuk-sesuk lek temannya pamit. Mas Abi, Halo, mboten napa, Mas? kene Mas, lu kene Mas. Nyuwun sewu nderek langkung. Ya. Anu le, iki mang mama oleh WA teko Pak Agung. Nggih. Sampeyan lek ngaji sore iki kon nggawa kitab iki PR sing ndek iki kon ngumpulni. Nggih. Matur nuwun, Mas. Ya wis padha-padha. Kula nyuwun ngapura kula dereng ngerjakne PR saking Kakung. Ngono. Ya wis ora apa-apa. Sesuk tapi aja dibaleni neh, ya. Heeh, saiki ayo dikerjani karo mama dhisik. Nggih, matur nuwun, Mas. Ya wis, heeh, padha-padha.
Yo, sini sih be. Pak, kenapa? Lo, tumbas nih jajan. Kau dimakan bar ke masjid ya. Nggih, matur nuwun, Pak. Yo, nah anu piye tugasmu mang mari purung. Ngapunten, Pak. Wau tasih dereng mantun. Oh yo, engko bar ke masjid di garap meneh yo. Nggih, Wis ket budal kono, sak komat. nggih, Pak. Kak, nggih dalem. Niki ibu angsa rezeki. Nggih. Dek wingi ibu sanjang oleh kakak sregep sholat 5 waktu terus jamaah mungkin dapat hadiah. Nggih. Niki adae. Nggih, matur nuwun. Hadiah niku kerudung mungkin saged damel daring, saged damel medal. Lek wayah medal damel kerudung ya Kak. Nggih. Terus lek mantun sholat iku kakak mboten saged riyen. Nggih. Wiritan riyen terus donga. Dilukas kakak ujian terus ujiannya niku ora berdoa toh mungkin sampean yo kali usahane kali muga-muga kakak dados anak salihah. Amin. Bermanfaat barokah di dunia dunia akhirat terus berbakti oleh wong tua ya Kak. Nggih. Oh, ngoten mawon. Bu, bulan dek wingi sepedahan badan izin ibu rumiyin. Oh, enggak apa-apa, mbek dadi mare kudu izin lho Kak. Nggih, matur nuwun. Tani. Bu, kula nyuwun lembah nuwun kula derek langkung. Nggih. Kiki, Kalem, Pak. deni oleh. Nggih. Derek langkung, Pak. Ya. Kiki, Kalem, Pak. tak tumbasne Pak sepatu. Nggih, Pak. Iki gawe ngadai sepatumu ben larutmu kabeh terus ben ora dagangan yo. Oh, lek Nuwun, Pak. nganu gek ndang ditoto, manu gek ndang bisa-bisaan. Nggih. Ngapunten, Pak. Kenapa le? Kula ndek wingi mboten ngerjaken tugas, Pak. Yo gek ndang saiki gek ndang bisa kon kudu minggu. Nggih, Pak. Ya dek wingi tak tumbahne krayon. Nggih, Mbak. Matur suwun. Nggih. Nuwun sewu, Mbak, dari langkung nggih. Mbak, dek wingi kula dolan teng situ mboten pamit. Nggih mboten napa-napa, benjur malih lek dolan pamit riyin nggih. Nggih. Reka, Dalam, Pak. kene le. Nggih. Nuwun sewu, Pak, derek langkung. Kene niku kene. Le, iki bapak mari metu ya lho. Terus iki tak dangme, tak tumbasne buku jus sama karo tuntunan sholat ya. Iki supaya sholatnya sampean ya sing iso bener, serta waktu lan tumaknina, terus matos iki jus samane lek bar subuh dibaca ya surat-surat pendeke supaya hafal Al-Qur'an sing surat pendek dhisik ya. Wis muga-muga awakmu kok iso dadi anak sing saleh, berbakti lan karo wong tuane ya. Nggih. Nggih, Pak, matur suwun nggih. Ya, padha-padha. Pak, niki mau kula nyuwun pangapunten. Ngapone? Kula niki mau sudah dereng ngerjani tugas bahasa daerah. Oh, ya wis, kono gen nanti kerjane dhisik. Nggih, Pak. Ibu wingi lihat ngarep itu hujan. Iki sampean tak tumbas hujan. Nggih, kula matur Mas nuwun. PR mu wingi wis mari. Dereng kula pangapunten kula kesupen. Sesuk-sesuk lek nek PR nang digarap ben ora lali. Bu. Sar, mrene ya tak omongi. Dalem Mbak wonten apa? Iki lho, aku duwe kamus, gawein sinau ya. Nggih Mbak matur nuwun. Mbak kula derek langkung. Ya.
Mbak, kula ndek wingi dolan teng Abi boten pamitan. Iya ora apa-apa, sesuk-sesuk dina aja dibaleni ya. Nggih, Mbak. Salam. Sibuk dulu di langkung. Ya mene sing mulai kon dia, Cek. Mati. Kira tak tumbas yang body, jare yang body muntah. Nduk Rin, rene to? Enggak kene. Iki tak sembahne buku. Ini belajar muga-muga dadi bocah sing pinter. Atas pun. Bu, derek langkung. Iya, Nduk. Bu, kula nyuwun ngapunten. Dek winginane kula dolan rendang kula mboten pamit jenengan. Oh iya, enggak apa-apa. Soalnya ada dibaleni ya. Nggih. Zara, Dalam, napa, Mas? tanya enggak? Nggih. Lah, mama numbas nopo? Saene, matur suwun nggih, Mas. Mengke kula damel lek ning ngaji. Ah, sing pinter, sing tetep ngaji. Nggih. Dungane mamane karo ayah. Nggih. Nggih. Mas, kula sewu nggih. Yang licik lek nyapu, rawan, wis gede. Kuwi sing iku barang kok direjeki kabeh. Nggih. Mas, sewu derek langkung. Ya. Dalam. Ngerti sale aku. Matur suwun. Aku kan ingin madan yang tanggung jawab kita tinggalkan. Oh iya. Oh. Lam, ini aku duwe buku. Karena di sekolah, sinau sing tenanan lho. Buku singane se. Hati-hati, ini bilang ngomong, orang itu boleh atau nanti. Ini dhisik. Iki sampean ditumbas ning HP karo ibumu, kon gawe belajar, gak oleh mainan ae, ya nggih. Wingi wis mari. Lah enek tugas, mari iki ndang dikerjakne lho ya, wis HP anyar.
Lu Yuk Mel, Rinio tak kandhani sik. Iya, Pak. Iki wingi konggone Pemdes Alen dingai masker. Awakmu lek nang ndi gawe masker. Nggih, Pak, matur nuwun. Yo, iki digawe. Ya sok-sok neh lek dolan kowe matur bapak utawa ibu. Nggih, Pak, ngapunten. cerita buku. Nggih, Pak, matur suwun. Cerita Nggih, Pak, dalem. Nuwun sewu nderek langgeng. Pak, kula nyuwun ngapura ndek wingi kula teng daleme rencang boten pamit jenengan. itu bangga ya sini Jumet. Nggih, Pak. Indo tak pokoknya buku di sekolah.